sore kita sekarang ada di rumah harga 95 juta ini ya. Ini lokasinya ada di daerah Gempolampa, baratnya Pasar Menganti. Dan jangan lupa itu terus channel kami Rama Properti. Ini kita sekarang ada di depan. Ini halamannya ya. Ini untuk pagernya ini enggak free nih. Ini untuk tambahan biaya sendiri nantinya. Untuk harga 95 juta itu udah dapat tanah plus bangunan. Ini bangunannya aja ya. Nah, ini ada topinya ini, sudah bagus ini ya. Topi. Tuh, ini nanti atapnya ini pakai asbes ya. Ini kusennya dari kayu. Kusennya ini masih proses pembangunan tapi sudah hampir di finishing ini. 9 juta loh. Ini untuk rangkanya pakai gavalum ya, asbes. Kamar tidurnya ini ada satu di sebelah kiri ini. Nah, ini kamar tidur pertama langsung menghadap ke jalan atau ke halaman rumah depan ya. Ini. Nah, setelah kamar tidur pertama, ini di belakang ini ada dapur. Nah, ini tempat dapurnya ya. Ini dari keramik juga. Dan ini juga tempat cuciannya jadi sudah ready semua. Ini bagus ini ya. Setelah dapur, ini ada toilet. Nah, atau disebut kamar mandi. Ini kamar mandinya. Ini klosetnya pakai kloset duduk. Nah, ini biasanya enak gak congkok iki yo. Tapi yo kan otomatis sih. Soalnya harga minim juga. Oke. Langsung balik mana dulu mengarep. Nah, ini mengarep. Iki hargai 95 juta wis oleh tanah mbek rumah wis balik nama surat yo. Paling murah sedunia kan maneh nek gak nang kene yo. Untuk survei lokasi jangan lupa dihubungi Senin sampai Minggu ready pokoknya ngabari. Oke, terima kasih dan jangan lupa terus channel kami Rama Properti. Lho, tabon yo, rumah klasik ukuran 5x11 hargai 205 juta. 105 juta, itu jasa bangun nih, jasa bangun bahannya sak tukang sisan. Nah, saya langsung ya, telepon nang omah yo. Nah, sebelah kiri-kiri iki ono pagar taneme, ambek ono roster yang tengah yo. Nah, ini sore iki ono tali ring ini. Nah, saya iki langsung lanjut mrene. Nah, iki pagar sadingan kaya ngene yo. Oh. Iki langsung lanjut mrene, nah sebelah kanan kene iki nggone area karpote, mobil apa sing iso bunges pen tepat dhewe yo. Sing pasti ono batu alami, kiwa tengen nih, ono lampune ndukur ngene yo. Nah, saya langsung lanjut Rene. Nah, sebelah kiri ini ready kerane kari konten yo. Karena kayak ngebahas sepeda otomobil. Nah, saya langsung lanjut melbu Rene. Nah, Bob, saya masih kusen ya, Amin ora ya cerdas. Iki langsung nang gone arah ruang tamu nih. Ndukure lampune terselingan, ambil lampune cemrwentel ngono yo, wapi ora mode ngono yo. Nah, iki ono jendela loro sing iso gak tutup ben sirkulasi udara metu lancar. Nah, saya langsung menggok nang sebelah kiri gini iki. Iki nang gone kamar terutama sing pasti ono jendela loro sing langsung menghadap nang area karpet ya. Nah, saya langsung lanjut rene. Menggok nang sebelah kiri gini iki. Nah, iki nang gone kamar itu kedua wis yo ngene iki model yo. Nah, saya langsung lurus rene. Nah, iki ngene dapur ndukure ono voite. Penerangan ready nek siang hari yo. Wis level karo ngonter tok yo. Nang kene iki nggone area mesin cuci nang kene. Nah, iki nang ngone kamar mandi nih. Ki wetengene sekali mikan full yo. Wis ini nggih duduk sing ready. Genu yo ready ya. Keren nih karo ngonter tok. Ah, saiki langsung ya. Tak critani nang kene, nang ruang tamu kene. Iki mangko maneh regane 105 juta yo. Iki mangko jasa iki lho, telepon yo. Rumah minimalis ukurannya 5x10 hargai 200 jutaan nih lho. Jutaan nih lho. Ngomong iki wis oleh kanopi, wis oleh pagar tanem ambek pagar sedingan. Nah, iki pagar tanem wis ono roster ono loro ngene yo. Ambek iki ono tali aring ngene ben opo? Ben gak polosan. Nah, iki oleh pagar sedingan yo. Kayu nih estetik kayak ngene teman saya. Nah, sebelah kanan gini gigi ngone arah karpote. Mobil apa sing iso mlebu pen tepat dhewe ya. Kerane ready kan nguntir tok kerja sepeda atau mobil. Batu alami ready, ambek lampu di moncor iso ndukur ngene ya. Sebelah kiri gini iki ready dinggon
rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif. Gak oleh gapi ya. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, Bob, masih, kusen rek. Almino, rai batedas. Iki langsung nang gone arah ruang tamune. Ndukure lampune, tuh ngilang ngono ya, apik. Beda dari yang lain. Jendelanya ready, sebelah tutup ben silas udara mlebu tu ben lancar ya. Nah, saiki langsung menggok sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar terutama. Nah, iki kalau jendelanya kiweten sini buka tutup. Depannya sih ready. Tapi enggak sini penggo dhewe soalnya apa dorong free ya. Nah, iki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar kedua e. Sing ngene iki modele ya. Sing pasti ono mini bare. Ambek ono dapur ngene. Nah, acara keluarga pendek gini panganan yo. Wis ready kabeh ya. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine, keweteng kan separuh. Wis ini nggih duduk manual tag, tapi kan screenshot ya. Nah, sebelah kiri kene iki nggone area laundry room utawa cuci jemur. Ready. Nah, saiki langsung ya tak jalan ngene nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omahe ukurane 5 kali 10, hargae 200 jutaan ae. Untuk 10 lokasi banding wis mereka manteng kemat kan. Wis ngene kan sih, brang enggak. Tentu lampune wapi. Kembali lagi di channel Rama Property, jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarifnya rumah klasik modern. Ukuran 5 kali 12 hargane 205 juta. Nang mriko mayo. Nah, saiki langsung ya tarifin omahe. Nah, sebelah kanan kini iki wis ana pagar taneme, ambek ana tali air nang isor kene, ambek iki pagere apik modif yo. Iki wis ditoto ngene yo. Nah, biasa roster, cara ngono iki nggih wis iso lho apa? Ben kesane beda ambek liyane yo. Ben nyeleneh ngono ya. Nah, saiki langsung ya tarifin omahe. Nah, sebelah kiri kene iki nggone tempat area karpote wis full keramikan. Nah, fasad depan iki wis nggih batu alam ambek lampu ngene yo. Montor sing langsung mendukur ben opo ben gak polosan. Nah, sebelah kanan kene iki nggone taman minine ready kok pen geopong wis pen atur dhewe yo. Nah, iki krane ready iso ge ngumbah sepeda atau mobil yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene iki nang halaman depane ya iki ono pilare iki wetengen ono loro ngene yo. Sadurunge mlebu nang kene iki wis ana PLN dono. Cara ngono ben gak ketok listrike, ben nambah kesan estetik kayak ngene yo, mainan ngene yo. Ha, saiki langsung lanjut mlebu rene. Iki. Ha, bobot masih kusen rek. Aluminium, rek tedas. Lawange kuku tarung, pokoke wangi gak tarung golek gapi yo. Ha, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Iki nang gone ruang tamune. Ndukure lampune don cemerwentel ngono, apik. Ambek nang ndukur kono iku ana kaca sisan. Cara ngono kena gawe penerangan nek siang hari ya. Saiki langsung lanjut, sadurunge lanjut, iki ana pintu loro, kiwa ambek tengen nang dhisik. Nang kiwa kene sik yo. Nah. Iki nang gone kamar tidur pertamae. Nah. Iki ana jendela loro sing langsung menghadap area karpet mau. Iki iso dibuka untuk ben opo oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut rene. Lurus menggok kene sang sebelah kanan kene yo. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua wis model ngene iki, jendela ready, iso dibuka tutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Kecepatan AC yo ready sisan. Engko AC-ne pen nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah, sadurunge lurus rene menggok belok kiri kene sik yo. Nah, iki nang gone kamar mandine, ki wetengene wis keramikan, WC-ne duduk, screenshot ready, nggih shower sisan. Krane ready yo. Genuke yo ready sisan. Wis kadung ngisi tok iki banyune karing nguntir tok yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Ono pintu iki. Kira-kira apa? Penasaran? Padha aku yo tekan sik yo. Jiro lu. Iki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone area dapure. Cara ngono, nek masak gak ngaramulek yo. Cara ngono nang mburi. Nah, iki wis ready, kari nguntir tok nang kene nggo wadah kompor. Pojokan nggone selang wis dibolongi ojo kuwatir, kok kari mlebur tok yo. Nah, saiki menggok sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang nggone area laundry room, iso digawe laundry room sisan. Ndukure iso ditutup shadingan yo. Cara ngono apa? Ben angin-angine mlebu metu mron mendukur yo. Nek udan iso pen tutup, cara ono ben gak tampes. Nah, saiki langsung lanjut rene nang ruang tamu tak ceritani nang kene yo. Nah, iki mangko omane regane 205 juta. Ukurane 5 kali 12.
Untuk super lokasi, banino wis, rekaman gak dibuka. Wis ngene kasusnya bener kok, pada beri Mas. Kembali lagi ke channel Rama Property. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini yo. Rumah modern, ukurannya 5 kali rolas harganya 270 juta. Nang beri omah ya. Nang beri iki omahe wis ana pager taneme nang sebelah kanan kene iki sono roster deh sampe ono tali air ngene iki sorry ben apa ben gak polosan. Nang kene iki ya wis ana pager slidingan sisan. Nah, iki wis include sisan wis free yo. Nah, saiki langsung nang jero kene. Nah, sebelah kiri kene iki karpote mobil opo sing mlebu kok wis penatur dhewe yo. Nah, nang kene iki wis keramikan. Nah, sebelah kanan kene iki si ono plat kosong ini iki kok iso pen ngon santai-santai utawa apa ngono yo. Auto rasa-rasa sing positif ya, aja negatif yo. Nah, kene iki kran yo wis ready, kari nguntir. Cara ngono kena gawe ngumbas sepeda utawa mobil kene yo. Nah, kene iki model fasad depane, kok ngene iki modele. Ndukure ana garis-garis tali air. Ampe nang kene iki ana lampune loro. Moncot yo. Cara ngono murup. Iki ana batu alami sisan, ampe ana jendela sisan nang kene yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki ana pilar loro yo. Iki halaman depan omahe langsung lanjut mlebu mrene. Nah iki. Bebob sih masih kusen rek, alumini rai batak das. Lawange kuku tarung, pokoke wong gak tarung, golek HP yo. Nah, iki nanggone area ruang tamune koyo ngene iki. Lho, ndukure wis drop ceilingan ngene apik, ambek ono lampune modele koyo kristal ngono yo. Ben nambah kesane suwanger yo, keren dah. Ndukure iku yo wis ono kocoe, cara ngono kena gawe penerangan siang hari ya. Saiki langsung lanjut mrene. Ana loro pintune. Kiwa mbek tengen, nanti sik. Kiwa kene sik yo. Ha. Iki nang gone kamar tidur pertamae. Nah, iki langsung jendela mangko sing menghadap ke area carport. Iki iso dibuka tutup. Ben oksigene mlebu metu ben lancar. Engko ben buka dhewe pas ke lokasi yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nek sebelah kanan kene. Nah. Iki nang kamar tidur kedua. Nah iki jendaloe yo ready sisan. Secepan AC nang ndukur iku yo ready sisan. Tapi engko AC-ne pengen nggowo dhewe yo, soalnya durung include sisan. Nah, saiki langsung mrene memburi. Ono maneh kiwa mbek tengen, mantengen sik kene yo. Nah. Iki nang gone tempat kamar mandi. Kiwa tengene wis full keramikan. WC-ne nggih duduk, screenshot ready, gene yo ready. Iki shower yo ready, wadah sabun yo ready yo. Nah, saiki langsung lanjut, Brin. Iki, ono pintu iki. Kira-kira napa? Penasaran padha wae yo, tapi kan isih yo jiro. Nah. Iki iso dibuka separuh. Cara ngono, wis penatur dhewe, ki apa enake yo. Nah. Iki langsung nang sebelah kanan kene iki. Iki tempat area laundry room. Nah, iki kerane ready kari nguntir tok. Centelane yo ready, ben gak cemrentel nang ngarep yo kumbane. Cara wong dekek nang mburi kene. Ndukure iku iso dibuka tutup. Nah, tapi iki manual tek iki yo. Nah, nang sebelah kene iki nggon area dapure. Wis level wis ready. Kitchen set wis ready, engko penisi apa pentur dhewe. Nah, iso kene yo. Nah, saiki langsung ya tak ceritain nang kene, nang ruang tamu. Yo. Iki mangko omahe ukurane 5 kali rolas. Hargae 270 juta. Untuk sebuah lokasi bener wis rekaman jane buka. Sing WA bakal dibales yo, tapi sabar yo. Engko nek suwe bales pen spam telepon ayo. Oke? Wis suwun sing wis subscribe channel Rama Property. Oke? Terima kasih. Betul ndukur Mas. Kembali lagi di channel Rama Property. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini yo. Rumah minimalis. Ukurannya 5 kali 10, harganya 280 juta. Nang beri kome yo. Nah, saya langsung ya tarif nomor. Saat durungnya penjuru mrene nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang sebelah kiri kene iki sono pager taneme ono roster sisan. Ambene sore iki ono keramik sisan yo. Nah, apa yo? Nah, nang sebelah kanan kene iki nang gone area karpote. Mobil apa sih sampe bungkuk wis pengen atur dhewe. Nah, karpote iki pape rek. Tuh, dhuwur ngene eleng meses yo. Entel. Nah, iki nang kene iki nang fasad depane. Iki keramik ket ngisor sampe ndoko kene full warna ireng yo. Nah, saiki langsung belok kiri kene
Nah sebelah kiri kene iki ono krane ready. Iso gawe ngumbah sepeda atau mobil yo. Nah, nang kene iki kok nggone sanyu nih ready nang kene yo. Nah, saiki iki nang halaman depane, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki, opo piye Mas? Iki kusene yo, ya almin nih. Rek tetes yo. Nah, iki nang nggone area ruang tamune. Nah, ndukure iki wis drop ceilingan. Nah, ambek lagi niki ono jendela sisan, ono loro, iso dibuka tutup. Ben wis kene mlebu metu ben lancar. Nah, ndukure kono sisan iku ono kaca, cara ngono kena gaps. Iku rek penerangan siang hari ya. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah, iki nang nggone kamar tidur. Pertamae, nah iki ono jendela mangko sing ngadap langsung nang area karpet yo, iso dibuka tutup. Sing ndukur iki, sing sore iki mati yo. Nah, nang kene iki aja kuwatir, kamare yo wis ono cecepane AC sisan yo. Nah, iki langsung menggok sebelah kiri kene. Nah, iki nang kamar tidur keduae. Nah, wis koyo ngene iki modele cecepane AC yo ready sisan nang ndukur iku yo. Nah, saiki langsung lurus mrene. Nah, iki nang gone tempat kamar mandine yo. Kiwa tengene wis keramikan, wis ada duduk, screenshot ready, genuhe iki ready. Sing pasti sokor iki ready yo. Wah iki kerani karing tetok. Iki wadah sabun nang kene yo. Nah, saiki langsung lurus memburi mrene. Nah, iki nang gone area dapure, wis level ready, iki wis keramikal ngene. Ben opo ben gampang diberseni yo, dilapi ngene yo. Nah, iki model perbatasan Bu, perbatasan apa yo? Nah, saiki langsung ya tak critani nang kene, nang ruang tamu ngene yo. Iki mah omane regane 280 juta ukurane 5 kali 10. Omahe iki ready kari pindahan tok. Untuk sepe lokasi bandino spray kampan nek kampan jenip kayo. Wis meneh kaja sing blenger pen kok. Pecah lugur Mas. Kembali lagi di channel Rama Property. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, telepon yo, rumah modern, ukuran nih 5 kali rolas, harga nih 290 juta. Kau nang beri komai, wis oleh pagar sedingan, ambek wis oleh kanopi. Nah, saya langsung ya telepon nang omah yo. Nah, sebelah kan gini iki oleh pagar tanam, ambek ono oleh roster, ambek kita lihat motif api. Nah, iki roster di motif kini koyo bintang, bintang apa? Koyo lagu Lesti yo, bintang kejora. Nah, saya langsung lanjut brene. Nah, iki pagar sedingan nih, oleh show ini iki model yo. Nah, saya langsung lanjut. Mlebu mrene. Nah sebelah kiri kene iki wis full keramikan, motif apik, betul-betul ditoto ngene yo. Padahal iki keramik. Nah, iki kok mobil apa sing iso mlebu wis ben tebak. Ah, kanopine wis kok ngene iki modele yo. Ah, iki bendo fasad depane. Nah, nang mburi kono batu alame ditoto ngene iki apik. Kiwa tengen sono lampune moncot mendukur yo. Nah sebelah kan kene iki gak dikek taman rek. Cara ngono langsung digawe tempat dudukan ngene. Iso digawe acara keluarga. Rasa-rasa nambah tonggone tapi sing positif bawa jole negatif bawa gapi. Nah, nang kene iki ono pilar sisan, ono loro, kiwa tengen ngene. Nah, saiki langsung lanjut mlebu rene. Nah. Bapak, saya masih kusen rek aluminium, rai badak das. Lawange kuku tarung. Gagan pintu nih wapi yo, pokoke wong gak tarung golek gapi yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu nang kene iki ruang tamune. Nah, ndukure lampune don istimewa wis drop ceilingan sisan. Yo. Nah, ambil nang ndukur iku ono kocone sisan, cara ngono kena gawe penerangan sing hari. Tenang ya, nang kene iki ono jendela sisan. Iso dibuka tutup, ben opo oksigen mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur pertamae. Nah, iki langsung menghadap nang arah karpote. Nah, iki jendela iso dibuka tutup, ben opo oksigen mlebu metu ben lancar. Sampai iki jendela motif kotak-kotak ngene. Iku jenenge motif sakura yo. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki menggo sebagian gini iki. Nah, iki nang gone kamar tidur keduae. Iki ono jendelae sing pasti ready. Cecepan AC nih, ready sisan. Tapi engko AC nih pen go dhewe yo. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan. Kerane ready kareng ngerto sing pasti geno yo ready. Wis ning nggih duduk screenshot ready yo. Nah, saiki langsung lanjut memburi rene. Ah, iki ono pintu maneh. Kira-kira nopo? Penasaran padha aku yo tak terus yo jikro lu. Nah. Lagi iki nggone area dapur. Nah.
Wis level ready kan ngonterto iki wis full keramikan, cek gampang diberseni. Kiwa tengene oleh kitchen chat wis kayak ngene modele yo. Nah, nang sebelah kanan ini iki nggone tempat area laundry room utawa cuci jemur. Nang ndokor iki iso dibuka tutup settingan. Nek mas agak ngarep pengap yo. Cara ngono tambune munggah kabeh. Saya langsung ya tak ceritain nang kene nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omahe ukurane 5 kali 12 hargane 290 juta. Unsur lokasi bandino wis precamat nek kamat daun ke. Wis ngene kasih suwe blang blang padahal wis dhuwur apik. Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Oke, tarif ini rumah modern 2 lantai. Ukuran nih 5 kali 12 harga nih 330 juta. Nang mriko omah ya. Nah, saya langsung ya tarif nang omah. Nah, sebelah kanan kini iki ono pagar taneme, ada ono roster. Pagar tanam iki dawa kurang lebih 2 meteran paling yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Ha iki nggone area karpote wis full keramikan ngene. Lho. Keramike apik dimoti kok ngene yo. Ah, eling ala-ala sekat. Nang sebelah kiri kene iki ono krane ready kari nguntir tok iso gawe ngobah sepeda utawa mobil yo. Nang kene iki wis oleh free pagar ambek kanopi. Iki pagere wis dipasang yo. Kanopine wis dipasang. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nang sebelah kanan kene iki ono taman minine. Nah, iki kok pengen tanduri apa? Pengen tanduri dhewe utawa pengen atur dhewe yo. Nah, iki wis tak gawe free pohon. Nah, pohon apa gak ngerti, pohon cemara gak ngarah yo. Nah, nang fase depane iki ono keramike ready ben apa ben gak polosan. Nah, iki nang halaman depane. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Tak durunge mlebu iki lawange kuku tarung. Kiwa tengene ono jendela e, cus bakal tutup ben oksigen e mlebu penancar. Iki modele sakuraan yo. Nah, iki. Nah, babak masih kusene yo, aluminium ora batas. Iki nang gone area ruang tamune. Nah, ndukure terbelinga. Dondo. PVC-an yo, lampune cemrentel ngene yo, apik yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone area musolae engko nek pen non muslim iki iso pen gawe ruang tamu penurusno iku ge sekatan yo. Cara ngono iki wong Islam yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo sebelah kiri kene iki nang gone area dapure yo. Wis keramikan kabeh pasang wis level. Nah, cara ngono nggih keramik ben gampang diberseni ya. Saiki langsung lanjut rene menggo sebelah kanan iki. Nah, iki nang gone area kamar tidur utamae. Sing langsung menghadap area karpote ya iki jendela ready yo. Iso dibuka tutup ben apa oksigennya mlebu penancar. Nah, iki nang kene iki ruang tengah iki iso di tempat makan utawa apa ben tur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut Rene ono pintu mana? Kira-kira nopo? Penasaran padha gawe yo dokter sih yo. Jiro lu. Nah. Iki nang mburi langsung menggo sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone tempat kamar mandi. Kiwa tengene wis keramikan separo, WC-ne dodok, sekiranya ready. Ndukure PVC-an yo. Nah, nang sebelah kanan kene iki iso digawe tempat area cuci jemur. Cara ngono tempat laundry room. Ben apa? Ben kumbane gak cemrenten nang ngarep. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua nah iki tonggoe ready ono wesine ambek kayu ngene nah tameng iki ready yo nah iki ono sisa titik iki pen jopo wis pen atur dhewe nah iki ono pintu loro kiwa ambek tengenan sik nang kiwa kene sik yo nah iki nang gone tempat kamar tidur nah iki jendela ready ben apa oksigen yang mlebu metu ben lancar yo. Nah sebelah kanan kene iki ono jendela maneh sing sedingen kok ngene iki. Lah, iki engko iso pen ngintip tamu sapa sing jange teko nang kene ben teko kene yo iso. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan kene yo. Nah. Iki iso digawe nggon tempat serbaguna utawa ruang tamu, tempat kerja, kantor opo wis ben atur dhewe yo. Nah, nang kene iki jendela ready sisan iso bakal tutup. Ben segini metu ben lancar. Iki nang kene iki ono lampune sisan cempretel kang karo logo iso kuwatir. Nah, iki mangko omane regane 330 juta, ukurane 5 kali 12. Untuk sebuah lokasi bandino wis precamat teng kamar dari kayo. Wis ngene kae sing bener-bener betul mburi Mas.
kembali lagi di channel Rama Property. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Lorek, tarifnya yo, rumah Skandinavian ukuran nih 5 kali 10 harga nih 370 juta. Nang Buri Koma yo. Lah saiki langsung ke tarif omahe. Nah, sebelah kiri kene iki wis oleh pagar rosteran kayak gini, tanem yo. Nah, nang kene iki wis oleh free pagar sisan. Sedingan kayak gini. Nah, iki pagar motif koyo kayu ngene ono benda koyo omang ini yo. Nah, iki iso dilipet kayak gini sisan. Nah, tapi nah. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nggone area karpote. Don. Engko iso mobil apa sing iso mlebu penatur dhewe. Wis full keramikan, ndukure wis oleh kanopi sisan. Nah, iki pas depane wapi ana motif koyo kayu ngene lho, ditoto koyo ngene lho. Ana lampune kiwa tengen. Nah, nek bengi ben nambah kesane estetik wapi yo. Nah, sebelah kiri kene iki nang nggone halaman depane iso digawe tempat rasan-rasan, tapi sing positif ya aja negatif, gak oleh gapi yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Iki. Nah, opo sih Mas iki? Kosen rek aluminium ora tedas. Nah, iki nang nggone area ruang tamune ndukure wis drop ceiling kaya ngene modele to lho, wapi. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki ana nggon ruangan tengah ini sekatan kok digawe apa kok wis penatur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut belok sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang nggone kamar tidur utamae. Kiwa tengene wis ana jendela ana loro, sing juga tutup ben osi kene mlebu metu ben lancar. Tetepane AC ready, tapi kok AC-ne pen nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut memburi mrene. Nah, iki nang nggone area dapure to lho, wombo dapure. Iki seneng iki digawe ibu-ibu yo. Nah, iki wis level iso ditarik koyo ngene rek. Lho, enak. Ngumbang pen atur kok ngene yo iso yo. Kok to pen galu ngene tapi pengen ngumbah gol koyo ngene. Ben opo ben gak muncat. Sebelah kanan kene iki iso ge tempat area laundry room sisan. Ndukure iso dibatek koyo ngene tapi engko pen batek dhewe yo. Iso dibuka tutup. Cara ngono ben udarae kono. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Belok kanan kene iki nang nggone tempat area kamar mandine yo. Ki tengene wis keramikan, WC-ne nggak duduk, screenshot ready, shower iki ready sisan. Nah, saiki langsung lanjutan lantai kedua iki nang nggone lantai kedua iki tameng iki wis ready. Cara wis aman. Ndukure nggih lampune to, cemrentel kok ngene yo. Apik sampe wis drop ceilingan. Nah, saiki langsung lanjut belok kanan kene. Nah, iki langsung lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar tidure. Nah, sing pasti jendelae ready. Iso dibuka tutup ben opo? Sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Belok kanan mrene iki. Nah, iki nang gone area balkone to lho, kok ngene. Iso ndelok ijo-ijo ngene yo, nyantai yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki tang belok kan sebelah kanan kene yo. Nah, iki nang gone kamar mandine, WC-ne duduk, screenshot ready, ana shower sisan. Dikai kamar mandi nang ndukur iki ben opo? Ben gak meningsor maneh yo. Nah, saiki langsung belok kanan kene. Nah, iki yo nang gone tempat kamar tidur sisan lho. Iki ana jendela sisan. Sing pasti sesepan AC ready, tapi AC-ne pengen nggowo dhewe yo. Ha. Saiki langsung lurus mrene belok kanan. Nah, nang kene iki ana tempat sisan iso digawe acara apa ae wis pengen atur dhewe sisan. Nah, nang kene iki ana pintu maneh. Kira-kira napa? Ben penasaran padha. Aku ya tekan sih yo G20. Nah, lho kene iki nggone area balkone to lho. Sing pasti pagere wis ana. Dene aman, gare cilik ana tamenge. Nah, saiki langsung ya tak critani nang kene nang mburi kene yo tok kene. Iki mah kok omane regane 370 juta, ukurane 5 kali 10. Untuk super lokasi, boneno wis. Rekamat ganip kayo. Wis ngene gak sesuai blenger ping padahal mburi Mas. Iki rek, tapen yo, rumah modern, ukurane 5,5 kali 10. Hargae 375 juta. Beri dong ya, 2 lantai.
Nah, saya langsung ya, taruh nang omah yo. Nang sebelah kiri kene iki ono pagar taneme, ambek ono batu alame yo. Ini sore iki ready taman mini yo. Nah sebelah kanan kene iki nggone arek karpote. Yo, wis full keramikan. Nah iki ono pede tukan nang kene yo. Ki tengene ono lampune moncot ning sondokur ambek dikai keramik ngene ben opo ben tambah kesane manis itu yo. Iki nang gone halaman depan omahe. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Opo sih Mbak sih, kusin rek. Almino, raya kata. Iki langsung nang gone ruang tamune. Ndukure lampune lho, wapi koyo ngono yo. Iki mangko lawange nggae kuku tarung kok ngene rek. Iki ono jendeloe ready sing saka tutup ben silas udara mlebu metu ben lancar yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar terutamae sing masih ono jendeloe ki tengen sing saka tutup ben silas udara mlebu metu ben lancar yo. Secepatnya sih ready tapi kok sini pengen dhewe yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki ono mini bare. Iki nggone dapure. Wis level ready kepen apik maneh pen kayak iki kencet yo. Iki nggone area laundry room utawa jemure. Dukure ono settingane sisan. Iki kok wedhe mesin cuci, pembuangan nang kene wis dicepakno ready yo. Saiki langsung lurus mrene. Iki nang nggone kamar mandine, ki utangane wis full keramikan yo. Wis ngene nggih dodok, screenshot ready, shower yo ready sisan. Saiki langsung nang nggone lantai kedua. Omah iki tingkat rek yo. Tamenge wis ready, nang ndone hasil wis kuwatir. Ndukure lampune cemrentel. Warna wapi ngono yo. Wis aja kuwatir lugur aman. Saiki langsung lurus mrene. Iki nang nggone kamar tidure. Jendela yo ready sisan. Cecepane sih pasti ready, tapi kok sini pengen go dhewe. Soale opo sih durung free. Iki menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang ngene kamar tidure. Jendela yo ono 3 sisan, lho sing gak kabeh. Cecepane sih pasti ready yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Menggok nang sebelah kanan. Iki nang ngene kamar mandine, cotengne wis full keramikan yo. Wis ngene nggih duduk sing iso ready, shower yo ready sisan. Saiki langsung lurus mrene. Lah nang kamar mandi ndukur mangko enak rek cara ono kepengin babe to buang air kecil dadine sak perlu mending sor ben saya gak pegel sikil ya. Terus selingan sisan. Sebelah kanan iki kosong, kok penjo penatur dhewe yo. Nang kene iki ono balkon iku. Ready yo, iso diganggo tempat nyantai utawa rasan tapi sing positif aja negatif golek kabeh. Saya langsung ya tak cerita nangin nang ndukur gini ya. Iki mangko omah regane 375 juta. Ukuran 5,5 kali 10. Omah iki wis payu yo. Engko nek pen tuku inden yo. Tak iso request akar pen ben ae wis aturan dhewe yo pen ae. Untuk lokasi banding wis perkampungan nek gawe. Wis ngene kasih sih bleng itu. Pembahasanmu nek temen-temen wapi. Direk terus yo. Rumah modern ukuran 6 kali 10 harga 395 juta. Nang mriki kemana? Saya langsung ya telepon nang omah yo. Nang sebelah kiri kene iki ono taman mini, ambil ono lampu ning ngene yo. Wapi kesane estetik yo. Tengah lho. Semi-semi kok klasikan ngono yo. Saiki langsung lanjut mrene. Nang sebelah kene iki ngene arek karpote. Karpete wapi iki. Tuh, diurung-uring meses ngene yo. Nek gak telaten wis gak ngare iso ngene yo. Iki bentuk masa depan omahe lho. Ono UPVC ini, amben wallpaper sampai dikai batu sikat ngene ben justice yo. Saiki langsung lanjut mrene ke halaman depan omahe. Saiki langsung menggok ngiri. Bobo, siapa sih? Kusen rek. Almino, raya kata gas. Iki nang gone ruang tamune. Ndukure, wapi PVC ngono yo. Lampune cemrenten, lapis yang lugur. Ojo kuwatir. Jendela ready, suka tutup. Ben sirkulasi udara mlebu ben lancar. Iki nang sebelah kiri kene iki. Iki nggone arah dapure. Kompor ready, iso digedhejan ngene engko pen utir sakarepen yo. Wis level yo ready sisan. Saiki langsung lurus mrene. Iki nang nggone kamar tidur pertama sing nang bawah. Suka ingin modele sing pasti cacepan AC ready tapi kok sini pen tunggu dhewe soalnya durung free. Lawange gawe settingan ben menghemat tempat yo. Saiki langsung rene. Menggok nang sebelah kiri kene iki.
Nah, iki nanggone kamar mandine. Ki wetengene wis full keramikan yo. Wis ini nggih duduk, screenshot ready, genuwe yo ready, shower yo ready. Nah, kayak gini. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua ini. Nah, iki. Tamengi ready, tamengi yo. Oh, wis red karo tedes sih. Iki kena ge penerangan siang hari. Cara ngono ben iso menghemat listrik yo. Nah. Saiki menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah. Iki nanggone kamar kedua e. Koyo ngene modele penerangane ready. Wis efisien lho gure. Iki kok pen jopo pesak mene spen atur dhewe ke pen ayo. Saiki langsung menggo sebelah kanan. Lurus mrene. Iki iso digawé arah londirung utawa dijemburang kene yo. Ready sifat tutup. Manual tag yo. Nah. Saiki langsung menggo sebelah kanan iki. Nah. Iki nanggone kamar mandine, ki wetengene wis full keramikan yo. Wis ini nggih duduk, screenshot ready, gene ready, sore ready. Nah, nang lantai loro iki ana kamar mandine, cara ben apa? Ben gak pegel ngisor mendhuwur. Nah, mangkane nang ndhuwur dikai kamar mandi sisa. Iki iso digawe nggone kamar tidur iso, wis penatur dhewe kengko ki penake yo. Nang kene iki ana pintu langsung mrene ya. Iki nang nggone arah balkon lho. Taming ready, juga tempat nyantai nang kene rasan-rasan. Kayak acara keluarga risan wis engko penatur dhewe ki penake yo. Saiki langsung lanjut mrene. Tak ceritain nang kene. Nah, iki mang omahe ukurane 6 kali 10 harganya 395 juta. Untuk 10 kasih banding wis balik amat naik amat dari kayu. Wis meneh kasih sih denger ben mas lampune apik cemrentel. Kilo rek, taruh yo rumah modern ukuran nih 7 kali 10 harganya 500 juta nih lo. Wis oleh omah koyo iki yo apik. Langsung tarif nunang omah yo. Nah sebelah kanan kini iki ono pagar taneme ambil ono batu alam yo. Sebelah kanan kini cilik ono ini nih iso pen gawe taman mini. Nggo pen tandur apa nggo pen atur dhewe ki pen ayo. Nah, nang kene iki wis oleh pagar sedingan lho. Katingan koyo ngene. Nggo pen iso request opo nggo pen atur dhewe ki pen ayo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, sebelah kiri kini iki nggone arah karpote wis full keramikan, mobil apa nggo mlebu wis pen atur dhewe. Dhuwure plafone PVC. Sing pas ono lampune don, ki tengen. Si moncot ning sondo kur ngene ya. Iki pintu jalur samping. Nah, saiki liwat jalur kene rek, jalur depan yo. Iki halaman depannya minimalis kayak gini yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu rene. Nah, Bob, si masih kusine rek, almino raya bategas. Lawange kuku tarung, pokoke wong gak tarung golek HP yo. Iki langsung nang gone arah ruang tamune. Ndukure lampune. Lho, wae drop selingan sampe ngono. Lampune sik anyar gres yo, sik plastikan, engko pen unboxing dhewe. Jendela ready sing iso buka tutup bener ben sirkulasi udara mlebu metu lancar. Nah, iki mau pintu sing sedingan nganggo arah karpoti iso liwat kene sisan yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar terutamae. Iki sing langsung menghadap nang arah karpote jendela. Cocok panase ready tapi ngosine ping go dhewe yo. Soale apa sih durung free yo. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nggone mini bare lampune cemrentel apik, sing ora lu groco wadir ya. Ngone arah dapure, lho. Wis level ready kena galalu ngene, tapi nang mbah cocok ngene, merono muncat pen kono ngene yo. Nah. Ngone area laundry room ready nang kene iki yo, kan sepilo Mas. Oh. Ono tradingan kaya ngono yo, iso buka tutup. Ben kumbane pen cek garing yo. Nah, iki mau nambure kayak laundry room ngene ben opo? Kayak space ngene. Ben cek cemrentel nang ngarep kumbane pen yo. Soale man omahe apik, kumbane cemrentel nang ngarep. Nah, saya langsung ya, menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Ki wetengene wis full keramikan yo. Wis ini nggih duduk, screenshot ready, shower yo ready, genuwe yo ready sisan. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua. Sebelah kiri kene iki wis ready tamenge lho. Oso kok ngene iki modele disambut tambah lampu cemrentel apik, modele kok kristal kok ngene iki lho. Yo, ambek sing ndukure plafone drop selingan ngono. Dadi apa gak polosan ngono yo. Nah, saiki menggo sebelah kiri kene iki. Iki langsung nang gone kamar mandine. Tuh. Ki wetengene wis full keramikan yo. Wis ning nggih duduk, screen ready, shower yo ready, wadah sabun yo ready nang kene yo. Ah. Sebelah kiri kene iki ana jendela sisan dadi no. Ben omahe iki dibuka tutup iku ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Ah. Saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki.
Iki nang gone kamar turu kedua ambek oleh plus balkon minimalis. Nah, nang kene iki wis koyo ngene modele. Ah, yo minimalis yo. Ben opo? Cek ono sejuk-sejue, ono oksigene yo. Ah. Iki AC-ne nggo dhewe yo. Dadine gak free toko kene yo. Dadine engko pen nggo AC, engko dipasangno, ojo kuwatir. Ha. Saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah. Iki nang gone kamar turu ketiga Lho. Oh, jendela loro sing langsung menghadap nang balkon sisan. Oh, depannya AC selalu ready depannya yo. Ha. Saiki langsung lanjut mrene. Iki nang gone ruang tamu sing nang lantai loro ono lampu sing padha karo ning sor lho, apik. Penang unboxing dhewe yo. Oh. Soalnya apa sih pastikan si anyar gres yo. Nah. Iki ono pintu. Iki ono balkon sisan lho, apik ngene. Cocok iki kena gawe acara opo nang kene lho, yo. Ambil lampune ndukure gak polosan ono PVC. Ah, saya langsung ya tak ceritani nang kene nang ruang tamu kene yo. Sing lantai loro. Iki mang omane regane 500 jutaan ae, ukurane 7x10. Untuk 10 lokasi, banding wis prekemat gawane buka yo. Wis ngene guys, bener pen mas lampune mburi wapi. Kembali lagi di channel Rama Property, jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarifnya yo, rumah modern. Ukurannya 6 kali rolas, harganya 675 juta. Nang beri omah. Nah, omah ready kari pindah tok. Sing pasti suratnya wis SHM. Nah, sebelah kiri kene iki wis dalane wis full pavingan, wis gak ngarep bletok yo. Tuh, iki yo tonggone wis disisan. Karena dicaras-carasan, tapi sing positif yo, nanti gak di pojok, golek gapi yo. Ah, saya sing ngadep omahe. Nah, sebelah kiri kene iki nggone area karpote Zondo. Wombo wis Pajero Innova wis auto mlebu bleng. Nah, iki model masa depane ndukure ana katingane ngono, modele kok daun ngono ya, apik. Nah, sebelah kanan kene iki ana taman mini ya, iso ana tandurane wis kari ngembang notok yo. Nah, kerane ready kari nguntet tok, kena gawe ngumbah sepeda utawa mobil yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu nang kene nang omahe. Hai. Bob sih masih kusen rek aluminium raket das. Lawange kuku tarung, pokoke wong gak tarung golek gapi yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu kene. Nang kene iki nggone area ruang tamune Dondo. Wombo kok ngene, ndukure lampune wis drop selingan ngono lho. Apik. Ndukur iki ya ana kaca sisan, kena gawe penerangan esang hari. Pojokan iki ana jendela sisan. Iso dibuka tutup ben osigene mlebu metu ben lancar. Engko nek ben survei ben buka dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki minggu sebelah kanan maneh. Nah, iki nang gone kamar tidur utamae. Nah, nang pojokan iki jendela sisan. Cara ngono sing langsung menghadap area karpote, ndukure wis isian kabeh don apik. Pojokan kono, gak pojokan tengah-tengah kono cecepane AC. Ready, engko AC-ne ben nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene, sadurunge lanjut. Iki lawang iki gawe sedingan ngene, ben apa? Ben menghemat ruang yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine. Ki wetengene wis full keramikan, WC-ne duduk, sekalian ready. Shower iki ready sisan. Nah, iki kocone ready sisan yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan kene iki. Langsung ngiri mrene. Nah, iki nang gone tempat kamar tidur. Kedua, wis kok ngene iki modele. Cecepan AC, ready sisan. Nah, saiki langsung lanjut menggo sebelah kanan kene iki. Iki nang gone area dapur. Wis level ya ready. Kari nguntir tok kene yo. Kitchen set iki wis ready kabeh don lho, apik. Kompor taneme kok ready nang kene yo. Engko pengen nggo dhewe kompor taneme yo. Iki wis kei panggone cara ngono mangkal dibolong kok ngene. Nah, iki kitchen set lho, so ngene kok penisi opo ae wis pengen atur dhewe yo. Nah, kene iki ono sok maneh, pintu maneh settingan kok ngene. Nah, iki nang mburi dhewe, iki iso digawe tempat area laundry room, cuci-cuci, ben apa? Ben kumbane, ben gak cemrentel nang ngarep, mangkan digawe nang kene yo. Kran iki yo ready kari nguntir tok. Saiki langsung tak critani nang ruang tamu kene yo. Ya. Iki mangko omane regane 675 juta, ukurane 6 kali rolas. Untuk super lokasi, bandino wis precamat jani buka yo. Wis ngene kan sih, blenger pen kok. Nek pen WA ojo kuwatir, engko dibales yo.
nang komentar kok sepurane terus gak bales yo langsung nang WA yo lebih detail oke wis ngono ae petrol nu ndukur Mas iki lho rek tafron yo rumah Scandinavian ukurane 7x12 harga 1,5 M. Koyo nang mburi komen lho. Papi, mau wening ngene yo. Nah, iki pembelian showcase kredit KPR Bank. Nah, saya langsung ya tarif nang omahe ben gak penasaran yo. Nah sebelah kiri kene iki nggone arek karpote wombo ngene yo. Mobil Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Sing pasti wis full keramikan, ndukure wis oleh kanopi yo. Sebelah kanan kene iki ready taman mini. Kayak tempat penghijauan ngono yo. Iki gawe tandon bawah. Nah, iki bentuk masa depan omahe iki. Oh, ono tali air sing pasti ono lampu ning ngene, moncot ning sono ndukur yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sadurunge mlebu cemplung sik sepatune yo. Nah. Bob, sih mas, sih, kusene rek. Aluminium, rai kata das. Lawange wapi, pintune smart download. Cara ngono wis pinter, cerdas. Iki iso nggae kartu, nggae pin sembarang, nggae sidik jari iso aturin dhewe engko yo. Nah, nggih langsung nanggone area ruang tamune. Istimewa kok ngene yo. Nah, ndukure wis plafonane wapi yo. Iki penataane ruang tamune kok ngene. Nah, kene iki ana backdrop TV nih. Iki contone kok ngene, iki rumah contohe. Nek pengen nonton kurang apik ya pen toto dhewe yo, aturun dhewe wis. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nanggone kamar terutama iki ana jendela loro sing katutup ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar ya. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nanggone kamar mandine kewetengane wis full keramikan yo. Wis ning duduk screenshot ready. Wis showeran otomatis wae taringe to yo. Oh. Saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki ya. Iki nanggone lho rek, taruh yo. Rumah modern, ukurane 9x16, hargae 2 M-an. Nah, nang mriku pembelian nih showcase kredit KPR Bank. Nah, saya langsung ya tarif nang omahe yo. Nah, iki bentuk masa depan omahe lho. Papi ngene yo. Go weding ngene. Lowego yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki ngene arek karpote double mobil iso. Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Nah, sebelah kanan kene iki ngene area tempat sampah ready yo. Bangla sampah pada tempatnya. Nah, iki bentuk masa depan omahe. Iki ono roster nang pojok ngono yo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene ya. Iki nang depan omahe. Wadahe rai ready yo. Nah. Saiki langsung lanjut mlebu nang sebelah kanan kene iki. Nah. Oh, piye Mas? Kusene rek. Aluminium rai ketedas. Pintune smart download lho. Apik, cuanggi ngene yo. Nah. Iki langsung nanggone area ruang tamu nih. Istimewa kok ngene yo. Ndukure drop ceilingan kok ngene yo. Nah. Iki TV nih backdrop apik ngene yo. Saya iki nggone area kitchen set wis level ready. Nang kene iki dapur bersih yo. Dapur kotor iku nang kene dibalik iki lho. Istimewa lho. Nah. Iki dapur kotore ready. Level kene digalalo ngene, tarik ngene yo. Tapi ning bocor ngene muncat yo. Nah sebelah kiri kene iki mau dibalik roster manggo ono kan pintu. Iki liwat dalur samping kene iki yo. Nah. Iki kamar mandine air tene. Nah kene iki nggone kamar tidur lho. Dadine wis gak campur nang jero kok kene iki ya. Saiki langsung lanjut mrono sih Mas. Tak tutup sih iki yo. Nah. Dadine dibalik iki kok ono istimewa yo. Ha. Iki nggone kamar mandine tamu lho. Nang kene iki yo. Nah, kewetengane full keramikan yo. WC ning gak duduk, screenshot ready. Shower ya ready sisan. Nah. Iki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki iso digawe ngene kamar tidur iso. Digawe kantor iso. Pen opo wis sak karepe pen. Engko wis pen atur dhewe yo, ki pen ae. Nah, iki langsung dibalik iki iso lah sisan ngene. Iso digawe tempat nyantai utawa apa nang kene iku iso ngejon kok ngene. Iki wis pen atur dhewe, copen ae yo. Saiki langsung lanjut nang lantai
kedua saiki. Nah, nah lantai kedua iki space iki rada ombo sisan ngene lho. Iki. Sing sebelah kiri gini iki tembok yo, temporary wapi ngene yo, sampai dikai lampu ngene ben tambah manis ngono yo. Nah, tamenge yo wis ready sisan dadi nyaman nek duwe anak cilik yo. Nah, iki ben ono gambar apa engko pengen ganti dhewe yo. Wah, wapi. Iki kocone ready kena ge penerangan nek sing hari. Saiki langsung menggo nang sebelah kanan gini iki. Nah, iki menggo nang sebelah kiri gini iki. Contohnya tempat tidur anak kok ngene lho. Wapi ngono istimewa ini wah. Saiki langsung lanjut nang sebelah. Nah, iso kamar tidur anak lanang anak wedok nang kene wis terus dhewe yo pen yo. Nek pen kurang cocok, peratan iki pen toto dhewe, aturun dhewe yo. Nah, iki nang gone kamar mandine. Stepler ready. Wis ning nggih duduk, screenshot ready. Shower yo ready lho. Sane, ada sharing itu yo. Nah, saiki langsung lanjut nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar terutama yo. Wapi gede ngono istimewa yo. Kocone ready juga tutup beno. Ben sirkulasi udara metu belanja. Saiki menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki ono kamar mandi dalam mesisan lho. Kewatangane wis full keramikan, wis level ready yo. Wis itu gawe wis duduk, screenshot ready. Shower ready, tempat basah dan kering yo. Cara ngono, ono perbedaane ha. Saiki langsung ya. Tak critani nang kene yo, nang kamar tidur kene yo. Iki mang omane hargane 2 eman yo. Ah. Pembelian iso cash yo kredit KPR Bank. Informasi lebih lanjut setelah kono deskripsi nomor WA yo. Untuk lokasi Bandino wis perkemat nek kemat kon. Wis ngene kasih suwe. Blenger yo, penemas, back